Jadi di CU ono periode orisinil, ono periode. Jadi ngaji ora oleh gue kitab, ngaji ora oleh gue kitab, ora oleh gue pulpen di CU. Alasannya apa? Ben wong tetap apalan. Jadi mamnu'an alal ulama li alla yattakilu alal kitab fa yaksilu anil khifdi. Jadi wong ora oleh nulis ben ora males ngapalno. Ngene ngger ijazah iki ono. Aja tulis, Jung. Akhire dirungokno. Mergo ben ngandalo apalah. Ha kowe antem ngono ya brusut to. Kalau di konco Gus gede, terkenal Gus itu yang Jawa Barat. Ketemu Mbah Mun teng dalem kesanam, kesanam, kesanam mantune Mbah Mun teng dalem kesanam. Enggak cerita ono ijazah khas, ijazah top. Orang geruang dijasai Mbah Mun itu karena dia Gus besar dijasai Mbah Mun. Gus mriki kula ijazahi, tapi syaratnya ampun ditulis. Mergo iki mung isek model kuno. Tapi Gus iki gak kalah politik, nggih Mbah. Lalah itu lali gua HP, melayu sik jupuk HP. Saya lagi bareng bangun. Ya gue sama ditulis cetak direkam. Bangun gak berso, bangun yang nyus kiai sepuh gak berso. Nanti di selalu kalau tuh beri di beton beri, bagus jelas gue serkaman. Lagi gue biasa misalnya fa'in kila, apakah kitabah itu terganti oleh rekaman? Ya, terserah. Oh, paling mati jelas. Oh, ini jenengan waca, Gus. Ampun ditulis. Nggih, Mbah Beten. Ya, tapi dibuatan ya tegas. Mboten, Mbah Beten kula tulis. Aku, Gus, ora rata rekam. Ya, apa lho. Wonten sak halaman, kok. Ijazah ini wonten sak halaman. Wes, sak cerdas-cerdas si wong, Gus. Brusut-brusut. Ya, jadi saya ini gak masalah. Ya, dilarang nulis, ada solusi. Jalan akhir ben gue, no? Mesti ngerekam sampai sing ora podo wae, sing podo ora jelas ben sokae urip ngono. Dadi dhisik iku nulis ora oleh mergo apa li alla yattakilu alal kitabah fa yaksilu anil khifti. Mereka supaya tidak ngandalkan tulisan. Terus akhirnya males menghafal. Lah nek delok ngono, rekaman marai males menghafal. Farkaman biman silatil kitabah. Tapi nek ana nek kowe mbok takwil kitabah iku nglibatno tulisan. Wah, ada orang libatno tulisan. Ya mbok nek takwil kuwi jenenge tulisan iku libatno pulpen. Rekaman mboten. Berarti kitabah mek rekaman. Gitu. Sauni-uni. Tapi nek diwalik cara berpikir diolak dilarangi kitabah mergo kok males ngapalno. Lah rekaman ya padha-padha marai. Alah, berarti hukume. Kemilah ndi? Cara debat ning Fasul Masail ya. Ya milah ndi? Wis ora jelas sesuk wae urip ngono no. So, ya istihad yo sing ngandel sapa. Soal saya istihad kok wae urip no. Lho urip ku nikmat terbesar lho. Ya urip ku sifat masyaallah. Kabeh wong mati macam-macam wedi corona wedi kowe cek urip ku luar biasa. Wayahe ngene kok urip ku wah hebat. Iso hebat hebat. Urip tok wis. Iso makmur nomor loro penting urip tok wis hebat. Dadi Nabi piyambak zaman Sugeng sempat ngancam. Kamu jangan menulis apa saja dari saya selain Quran. Paham ya, sehingga penulisan selain Quran diharamkan, hanya Quran yang boleh. Wong cara dhahir ana riwayat budi la taktubu anni wa may yaktub anni ghairal Quran falyamhu. Tenan lho Gus, sampun ditulis Gus, nggih mboten, Mbah. Ijazah iku sak lembar, apik tenan ijazah iki. Mergo nate di ditaseh teng kula. Kula ge nate ijazah niku. Tapi kula kan mboten tak rekam. Ya apal. Dia ini sadar, aku apalanku ra kok Gus bak perkara iki, perkara iki. Di tasnya ya bener, tapi mau rekaman, yuk jelas deh gue bangun jelas. Wong biaya ya, besarian terus dapok ngisori bantal orang jelas. Oh serati mau jelas, kalimatnya jelas, termasuk kalimat tenan yuk gusyo, aku jatuh tulis. Jadi bulan-bulan ini ya, tenan juga sudah jatuh, mohon siap gus pun duit. Jadi, aduh. Teng kamar, yo jen Gus gede. Teng kamar yai pas, yai kalian sari-sarinan. Takut, yo ni sor bantal yai pas. Orang termasuk kalimat sintakiku. Tenan Gus, ampun tulis.
Lha tak saniki bareng Yai pun mboten enten dene Mamang. Ngakali ngene iku mandi ta ora. Aduh. Ajare kowe mbok jawab. Mandi ta ora ngakali. Dene ku tersiksa terus. Jawaban kula nggih, nek ndelok bambun ku apian yo gampang nyebur wis anggap mandi ya meneh ngono. Apa anggap mandi? Ora muni mandi, anggap mandi. Kalimatku yo ora jelas, anggap mandi. Ya kan seperti itu kita harus istihad. Nak ndelok Mbah Mun apian, gampang nyepuro, gampang rido. Mumpuni ambek murite sanggep ae ngene iku ora apa-apa, napa? Tapi nak ijazah iki duwe harga diri. Ndekne gengsi kok liwat akal-akalan. Ijazah sing gak trimo. Ya sembah ngono. Tapi mau kalau cerita, memang pernah ada periode itu. Dulu pernah ada periode memang orang ngaji itu gak boleh nulis. Maksudnya ngaten lho kula niku, nek ana kiai-kiai sing ijazah, coba aja tulis. Lah iku berarti ada sisa-sisa dari ajaran dulu, memang seperti itu enggak boleh ditulis.